Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kabare dinten niki? Alhamdulillah. Sehat, luar biasa. Yes. Dinten niki kita badhe belajar babagan teks cerita rakyat. Nanging saderenge sinau, saderenge belajar, monggo kita ndonga sareng-sareng. Ndonga diwiwiti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Nah, alhamdulillah. Yuk dimidhangetake penjelasan saking ustadzah babagan teks cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cerita sing asale saka masyarakat lan tuwuh ngrembaka jroning masyarakat. Nanging ora dingerteni sapa sing ngarang utawa nyiptakake. Dalam bahasa Indonesianya, cerita rakyat yaitu cerita yang berasal dari masyarakat dan tumbuh berkembang di dalam masyarakat itu. Namun tidak diketahui siapa yang mengarang. Umume cerita rakyat kuwi nyeritakake kedadean ing sawijine panggonan utawa asal-usule sawijine panggonan. Jadi, umumnya cerita rakyat itu menceritakan kejadian di salah satu tempat atau asal-usul di suatu tempat. Tokoh-tokoh utawa paraga jroning cerita rakyat biasane awujud kewan, manungsa utawa dewa-dewa. Jadi tokoh-tokoh atau paraga ya di dalam cerita rakyat itu biasanya berwujud hewan, manusia ataupun dewa-dewa. Nah, lanjut apa wae ciri-cirine cerita rakyat kuwi? Yaiku kaping 1 diceritakake kanthi turun-temurun. Turun-temurun iku maksude kita aweh cerita kuwi saka leluhur kita, saka bapak, munggah maneh saka mbah buyut lan sapinunggalane. Nomor kalih, ora dingerteni sapa sing ngarang atau anonim. Jadi cerita rakyat niku boten dingertosi atau gak eruh sapa sing ngarang. Nomor 3, duweni nilai-nilai kang luhur. Maksude ing jerone cerita rakyat iku ana nilai-nilai utawa pesen-pesen sing bagus kanggo kauripan kita. Nomor sekawan duweni pirang-pirang versi. Maksudipun ana siji cerita nanging versine beda-beda manut saben-saben daerah. Lan nomor 5 tuwuh ngrembaka kanthi lisan, merga mung diceritakake. Maksude cerita iku berkembang atau menyebarnya niku secara lisan, nggih. Merga mung diceritakake karena namung diceritakane mawon, karena hanya diceritakan saja. Nah, lajeng kemudian nggih, jenis-jenis cerita rakyat ana apa wae? Nomor 1, cerita lelucon. Isine lumrahe nyeritakake kepinteran utawa kegoblokane paraga. Maksudnya cerita lelucon itu isinya atau isi dari cerita itu yaitu yang lucu. Biasanya menceritakan kepinteran atau kebodohan dari tokoh tersebut. Nomor kalih, cerita panglipur wuyung. Isine kanggo aweh panglipur marang wong sing diceritani. Maksudnya cerita panglipur wuyung yaitu cerita yang isinya
memberikan hiburan kepada orang yang diberi cerita atau orang yang diceritani. Kemudian lajeng nomor 3 nggih, fabel. Napa niku fabel? Fabel niku cerita kewan sing nggambarake watak wantune manungsa. Jadi fabel itu menceritakan hewan yang menggambarkan wataknya manusia. Contohnya kaya si kancil. Nah, nomor sekawan, legenda. Legenda cerita ngenani asal usule sawijine panggonan. Jadi legenda itu adalah cerita mengenai asal usul suatu tempat. Contohnya kados asal usul kutha Surabaya. Nomor gangsal, mite. Mite yaiku cerita sing isine gegayutan karo cerita gaib. Maksude mite atau bisa disebut juga mitos nggih, yaitu cerita yang isinya itu berhubungan dengan cerita gaib atau ajaib. Nah, nomor 6 wonten sage. Napa niku sage? Yaiku cerita sing isine itu bab kasekten, kaluwihan lan kepahlawanane sawijine tokoh. Maksude sage niku cerita yang cerita yang isinya itu bab kesaktian atau kelebihan dan kepahlawanan dari tokoh tersebut. Contohnya Ciung Wanara. Nomor 7, dongeng lugu. Napa niku dongeng lugu? Yaiku cerita sing isine nyawara tanpa kanyatan, nanging nyenengake merga kebak pitutur. Nah, dongeng lugu yaitu cerita yang isinya itu tidak ada di dunia nyata, tapi bisa menyenangkan kita sebab banyak juga pitutur atau nasihat-nasihat. Pun niku wau nggih penjelasan sekedhik tentang teks cerita rakyat. Dados teks cerita rakyat niku wau teks sing asale saka masyarakat nanging mboten dingerteni sinten sing ngarang. Nggih, terus macam-macamnya niki wau wonten 7. Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.